jaluk apa milih aduh enak sih ya. ngomong apa ayo Duduk mas ya iya Pak sing Mama Ayu dipengen Mama Ayu Mama Inu dunia sing di gandul ini Haji Isam jadi apa iya ya kan Sindi pengen orang jaluk lintang karo bulan kang angel yang gente mumpung lintang bulan meles ngarep kanggo sapa Bunda Inu sing duwe sing duwe bengkel ruwet Bunda Inu sing duwe bengkel ruwet bos bengkel ruwet Bunda Inu Mimi Ayu Bunda Inu Bunda Inu sing duwe bengkel ruwet sing duwe bengkel ruwet Mama Ayu sini Bunda Taiwan Inu Mimi Ayu selamat datang kanggo tamu undangan asik Lep. Mangga kanggo sedulur kabeh Mimi Haji Isam nok rene Mas Anten Mas Aji Mama Lala Mama Lala Mama Ayu apa Mama Lala Mama Ayu Mama Lala bener terus senang Mama Ayu Mama Ayu ya kesurupan Mama Ayu sing ana ning Taiwan sabere aja awonan ora ambok Taiwan mak iki Mama Ayu apa nando ya cak terus rekod sahabat yo Bunda Inu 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 sing dhewe kelewet Bunda Inu putune makan putune makan yang bohong apa kan kakang sumpah aja nemen-nemen kan bukan tegalon ayo bareng janji menjadi saksi ning Gusti Mama Ayu Kang Maha Suci Mama Ayu sapasi semayang awas kudu nerima coba arek kan kuasa Mama Ayu masih durung percaya berani janji sebab burung awar takta sampean anak bukti lagi Mama Ayu sing dua Taiwan kurang apa kurang yakin kelar saro sampean kan semene sayang alah masa bisa amin doping telu iku jaluk apa Padre bes celana bes ngelepis mamane lala mamane lala mamai lala mamai lala mamai lala mamai lala mamai lala yuk mamanya Ais gimana mamanya Ais Bunda Jisung obat maning kan ditarik kan bohong Priyan aja akan sumpah edan Tobat suara mak ora robang ya. Ya
sayang. Sayang banget kula mah dewang tua kemelasan. Jaluk apa Mimi Kaji Isem. Mimi Haji Isam. Serok ngomong apa. Dolon. Mimi Haji Isam.